Cuh, cuh gatel Herlambang. Jarene nem coba nggawe bikini terus muter cuh. Lah wis gendeng ta, Cuk? Lah prosomu nek saenem ki wis gendeng ta? Terus ora nanggen pantai, ora renang kono nggawe bikini Motis gatel. Mok pikir aku ki terus nyapo nggawe bikini terus ora nyemplung bak ngono. Bak sakei banyu terus muter-muter dik ngono. Iya. Lah saiki lho Mas Herlambang ya to. Pengikut mesrane Sainem official. Timbangane Sainem mok kon nggawe bikini ngono kuwi. Cek nglokor cah, nglokor. Timbangane nggawe bikini ngono kuwi ngongkono bojomu nggawe bikini terus mok delok ngene ya ta mok kon muter ngene kan yo kenek to. Lah kok malah Sainem sing mok kon nggawa bikini ngono ku lho Cuk. Lah iki engko teng pentolet ya to. Iki teng pentolet. Lemake glembreh ya to. Lemak nanggen silite Sainem glembreh. Mok kon nggawe bikini lah ya menungso wedi kabeh to Cuk. Beh. Angin. Kuwi jane Mas Herlambang iki jane koplak apa piye to, Kopior ya sampean iki. Nang iki Hongkong musim adem, Cuk. Hongkong musim adem ya to. Terus umpamane kon mampantenem mati kaku. Hongkong iki musim adem, Cuk. Lek kon dolanan banyu ki urung iso, Iki musime iki adem jan nek nyemplung banyu nyeketer, Lah kuwi engko lek itwil kuwi mengkeret lho. Prayot eman ora iso ndelolor cangkeme. Cangkeme para garangan, kok terus lek Sainem nggih begini terus muter-muter joget berkor kaya wong nari balet karepmu. Biyuh. Jane terus rumah Samawi kon nari balet ngono ya. Nari balet muter-muter ke sana ke sini kok cah cilik ngono ya. Biyuh. Lah kuwi grang gaplok lho, Bos. Aku ki lek mok kon nari ngono kuwi ya kudune nang jero kamar pribadi no. Jero kamar pribadi ya to. Ora sangge bikini ritek. Udo blejet muter-muter ndak ngarepmu ya to. Karo welut iki nglembreh ngono, kowe karo nyawang dengan manise ngene ya to. Ngene terus aku muter-muter dik karo welute mobat mabit ngono. Piye? Kira-kira kowe gila apa ora? Kira-kira kowe gila apa ora? Lah wong Sainem iki ben ketok seksi, ben ketok ayu iki lho. Welut iku tak lempit. Tak lempit, tak jedhet masamu. Wong biasane ngono ki Sainem ben ketok seksi terus lek ora lemake glembreh ngono kowe ngerti enggak? Udo andukan pura-pura langsung gletak. Engko lek adewe langsung terlentang ngono kan lemake cemet. Lemake ngono lho. Dadi ora ketok teng pentolet. Rumah saku to Cuk. Prelucu. Enek ae. Esuk ben request nganu engko tak nggawe bikini nyemplung bak kungkum. Tapi lek sok ben wis musim panas, musim ngene iki kungkum. Bosok kancane.
Ya sok tak adus nang kali, tapi sing nang Indonesia Raya lek nang kene ra iso. Nang kene arek kungkum ngene ngendi ngebak ae ora eneng kok. Gendeng ta nang kene engko lek konangan juragan diseneni. Sok ae nang Indonesia. Aku tak nggae bikini nang sor pring-pringan. Tak nggae bikini nang sor wit pring ya to. Joget nang sor wit pring karo adus gawe jibor ngene bur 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 ben masyarakat YouTube suka ben masyarakat Facebook bahagia ndelok Sainem edan ngono. Lah aku lho demi kalian edan ora masalah kok nyapa to. Pokoke yo my subscribe iki mang pokoknya setia padaku pasti akan kuwujudkan ya to nggih bikini adus nang sor pring-pringan. Lek nggih bikini ora adus iku engko diseneni Mbah YouTube ora oleh. Kudune adus nang pantai nang kucur nyemplung bak. Ngono ae. Mobat mabit. Enek sing ngomong, "Nem kowe iki rayu. Nem kowe iki kurang bahenol. Nem kowe ngene." Ya ben arepe bah kurang ngene, arepe bah kurang ngono, arepe kurang asin, arepe kurang endhog, arepe kurang gula, kurang ngene, kurang ngono. Jarene mosok Sainem kaya artis Vega Darmanti, ya ayu kono jarene. Ya mesti to kono artis operasi oplas padane Sainem sing biasa. Sainem oplas ya luwih ayu kok kono. Kok ndadakno iso lambene tak jedir-jedirin. Iso tobrutku ki tak gedhe-gedhein tak ganjel sepon. Dong pora?